Sri Yaksendra. Wonten wigatos ingkang pundi dene Paduka sinuwun jengkar saking negari Ngarabawitu. Namung nganti dhateng kula dalah sawetawis para wadya bala yaksa menika badhe tindak dhateng pundi? Saha lajeng kendel tindak Paduka menika ngemusa raos menapa sinuwun? Ban Marioneng wonten dawuh mulane jeneng ingsun nganti jengkar saka ing praja Ngarabawitu ya sabab sumengkaning atiku kepengin banget aku sumusul marang patihku sekloron. Patih Denda Bau lan Patih Denda Suksara kang nalika semana tak gawani nawala pinrih ngaturake pukulun Bathara Guru nggonku bakal nglamar Bathari Pertiwi. Ning nyatane nganti ngiri kalenggan iki patihku sekloron durung katon bali mban. Jane entuk apa ora? Mula saking ora serantaning atiku aku bakal sumusul patihku sekloron. Nyun mangapunten Sang Sri Yaksendra sejatosipun kula ingkang lepat. Kok ngono? Inggih. Sejatosipun kula sampun nampi pawarta saking abdi Paduka pun Patih Denda Sesara miwah Patih Denda Bau. Pawarta apa ingkang tok rungu? Mugi kawuningan Sang Sri Yaksendra wedal samangke Bathari Pertiwi sampun wonten ingkang mengku inggih menika pukulun Bathara Wisnu. Malam boten namung Bathari Pertiwi ki ambake mawon ingkang sampun dipun mengku. Bathara Wisnu ugi sampun mengku Bathari Sri Sumekar utawi Bathari Sri. Kekalihipun sampun dipun boyong wonten ing Kayuwangan Nguntara Segara sinuwun. Kagiatri sang kabirangu rinangkul dinempit-gempit dosa ngernaning bawana yen ngono Bathari Pertiwi wis dadi garwaning Bathara Wisnu ninggil lares dawuh Paduka. Malah ora mung Bathari Pertiwi, Bathari Sri ya wis dadi bojone Bathara Wisnu. Mban Marioneng wonten dawuh yen to pancen bener kandhamu Bathari Pertiwi mapan ana ing Kayuwangan Nguntara Segara. Aku bakal murungake tekadku nggone sumusul marang Kahyangan Suralaya. Malah dina iki tuduhna dalan kang hanjok marang Kahyangan Nguntara Segara. Aku bakal sapa temon kelawan Bathara Wisnu entuk ora entuk bojone arep tak jaluk. Nuninggih namung mugi kawuningan manut pawarta ingkang kula tampi Bathara Wisnu nembe mentar saking kasatriyan inggih awit saking ngupadi dhateng pamundhatipun Bathari Pertiwi. Oh, yen ngono Wisnu ora ana Nguntara Segara. Nuninggih mboten malah tiwas kebeneran. Aku bakal golek dalan Bathari Pertiwi karo Bathari Sri bakal tak colong dina iki. Wah, hahaha. Durung nganti aku tekan papan kang tak tuju, aku lumebu jroning wana iki ana sawening sardula ing nyegat marang lakuku. Nitik saka gandare sajake bisa tata jalma ngaku. Kewan sardula duwe karep apa lan sapa jenengmu?
Ya, yen kowe takon karo aku Singamurti. Singamurti kepara nyata, kowe sapa, Aku Narendra Garba Pitu Prabu Kresna Kuntara. Duwe karep apa kowe lumebu jroning wana? Aku bakal ngupadi dununge papan ing Kayuwangan Nguntara Segara. Aku bakal ketemu kelawan calon jatuh kramaku Bathari Pertiwi. Prabu Kresna Kuntara, durung nganti kowe jumangkah marang Kahyangan Nguntara Segara. Kowe wis kelakon mati saka tanganku. Lho. Duwe karep apa? Pawongan sapa wae sing mlebu jroning alas momko ketemu karo aku, kuwi wis tegese dadi cadhong panganku saka sing gawe urip. Mula wektu dina iki mapano bakal tak mangsa Prabu Kresna Kuntara. Kowe arep jarak perkara. Kowe iso mangan aku tak sembahi diri-diran. Ing kene gaglak limpahmu. Ya. Hot. Hai. Hai. Ayo katokno. Ayo. Ing kene kowe kelakon tak tingkes Singamurti. Aku bisa mbekuk gulumu temekaning pati. Lan kulitmu bakal tak kelet minangka kanggo lambaran dampar keprabon Garba Pitu. Kowe ora bisa bangga. Aduh, Sang Prabu. Aku mertobat Sang Prabu, aku njaluk pangapura dene aku bakal gendak sikara marang sira Prabu Kresna Kuntara luwarana Sang Prabu. Aku mertobat. Tandane apa yen kowe mertobat? Aku sumpah aku ora bakal mbaleni tumindakku. Ning kepara aku bakal swita Prabu Kresna Kuntara. Aku saguh dadi titiamu. Wah. Aku ngaturke penuwun Prabu Kresna Kuntara dene wis ngluwari sing dadi bandanmu. Ya sineksen jagat saisine. Kowe sumpah ora bakal baleni tumindakmu kepara kowe dadi abdi kinasih. Lan kowe saguh dadi tumpaking Prabu Kresna Kuntara. Kepara nyata Sang Prabu. Sira mau kandha yen to bakal lumawat marang Kahyangan Nguntara Segara. Para nyata. Aku bakal lumawat marang Kahyangan Nguntara Segara wigati nyidra marang bojone Bathara Wisnu, Bathari Pertiwi lan Bathari Sri Sumekar. Apa Sang Prabu wis pirsa dunu Kahyangan Nguntara Segara? Aku durung ngerti. Nanging krenteking atiku aku bakal takon marang sapa wae mesti ngerti. Prabu Kresna Kuntara, yen to sira ngupadi Kahyangan Nguntara Segara ora bakal ana jalma manungsa ing mangerteni. Nanging aja semelang. Aku sing saguh nuduhke ana ngendi papan dene Kahyangan Nguntara Segara. Oh, yen ngono, aku tuduhna ana ngendi papan Kahyangan Nguntara Segara. Ayo, kowe numpak ana ing gigirku. Bakal tak sengkake prapta ing Kahyangan Nguntara Segara. Ya aku manut Singamurti.
langening kalang nyuwana gelar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pacaring purnaming gegono imohana wenging ujungan colo Rere sarado pawonuting ranu sing karasanira tining kanyut mani selingira Gusti kamal mirahing sun semira tu enguni Sidat agung ing Narmada sajroning guling pangucape janmanendra tansah dadya linduran kewala katon kang asung usada
Menggih Prabu Kresna Kuntara ingkang sampun kasembadan nelukaken Singamurti ingkang arsa hamangsa Narendra ing Garbapida. Nalika semana Singamurti wis mertobat ing mangke wis dadi kelangenaning Prabu Kresna Kuntara. Kepara wis minangka dadi titianing Narendra ing Garbapida. Nalika semana Sang Prabu Kresna Kuntara kadherekaken Singamurti lumawat mring Kahyangan Nguntara Segara. Nasab nusuk madyaning wana datan karasa dasaring Sang Singamurti. Nadyan wujud singa nanging singa ing pepedhingan pramila saged ngambah ndirgantara. Sasatamung sakedheping mripat sampun meh dumugi ing pertapan Nguntara Segara. Kandhek lampahe Sang Kresna Kuntara awit wis ngancik madya ratri. Titi Sunda gagak ngareng titioni kapat mongso wayahe wis madya sumrek kandaning pos pita biar lintang ing gegono raras tumangenga koso masung suti bareng pangesti kedap tidem
sirep ingkang gara-gara jumedhul Repat Panakawan inggih Ki Lurah Petruk Nala Garing Sumawana Bagong ingkang badhe nyekar sesarengan. Lampahe Ki Lurah Petruk den lon-lonaken. Hamulat kanca rowang. Ngangsek lampahing Nala Garing kudu arep ndang tekan. Ngesuk Ki Lurah Bagong. Lampahing Repat Panakawan lumampah medal Banyumas. Oh iya. Aku nyawang selendang biru gelungane metno lamatan tasiane ngagem kebaya ungu nyamping batik solae semis lagane gawe bingung. Nyuwun ngampil slendangipun Mbak Hesti ingkang saking Delanggu. Yes. Anu pecele salah gesek. Mangan pecel kok kuluk dekem to, mbok ya rada cimacimit semu kaya radoyan ning ngarep ngono gitu. Wong lungguh marep pamriksa kok. Wih, caruk kaya bigu. Yo. Muluk tangan 10 maju kabeh. Muluk apa ngrayuk? Selendang biru. Selendang biru. Wah, selendang biru.
anane among enaki hati ora tekan daten setiamu gen niki slendang biru yo tulung karo sing nyaron dodo kowe nyenggak ana iki tok itu slendang biru ngono mong niku wis bar kuwi arep ngimpi neh monggo rumangsa bejo kowe ya aku ning kene yo ta lendang biru ya aduh yes tatapono janjimu lendang biru esok Mbak Ayu yo padha nutu nyuwun tulung karo sing ngempul Pak Mangun panjenengan iki ya minangka dadi guru ibu-ibu PKK wonten ing Gumbang jan ibu-ibu jadi PKK-ke karo dikelompokke diajari nabuh wah nalika semana wis dipamerke ning Solo nalika aku duwe gawe Pak Mangun ngirit para ibu-ibu waranggana lan pengrawit putri saka Laladan Boyolali waduh dadi pengrawit putri teko wis nganggo rok Pak Mangun kuwi jenenge menyesuaikan monggo Pak Mangun diwiwiti sing ngarep esok yuk esok Mbak Ayu yo padha nutu awak rumangsa itu nggon linduk delok apa-apa ora nek sing roh malah dek ngono jadi jaluk kiriman karo Indonesia itu pari kanggo langsung ngalu postu yo ngene iki kur ibu-ibu yo ji ro lu ya pancen nyata batarisi dadi gugur bloke wiji tansah kancut tali wanda aja kaneng ama kabur tandur subur
tak tak dangdut tak dangdut cendangane gagal sing hitung-hitung sing bedhuk tulus ning dibasake lho ora kok 1 2 3 4 moh setunggal kalih ayo ilus kula mboten lepas kula mboten ya aku kangen karo suarane tulus suara arum saiki wis duwe grup kelenengan dhewe wah tulus laras apa jenenge tulus arum ora itu karo tulus laras kok tulus waduh sak bateh ya les setunggal kalih 3 sekawan suku ayo suku ya karo bedhuk lho bleng ngono ki karo bedhuk kok terus ditekne ae moh baleni ayo setunggal ayo Lus setunggal kalih 3 sekawan iku karo gugup palasira iku nabu bedhuk yo aja nyaro bareng lan ramane raja berjaga samuan jaga terus kita kami kotak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Nduk. Kang Gareng ora waleh-waleh ngunjukake syukur ing ngersaning Gusti Kang nyipta jagat. Kang wektu dina iki wis paring kenikmatan marang kabeh para umate. Iya. Nyatane awake dhewe isih ana wektu kanggo silaturahim kelawan para bebrayan agung mapan ana ing Pingkuk Bendha Kadipaten Magetan. Iya. Pancen aku arep ngelingke karo awakku dhewe karo Kang Gareng apa dene Bagong. Dosa janganlah ditambah, amal jangan dikurangi. Cinta jangan dibagi, hidup hanya satu kali. Iya. Yen pancen ngono ya kudu eling.
Gugur bunga kuwi karena layu to. Iya, gugur iman karena nafsu, gugur cinta karena cemburu, tertawa karena bahagia, menangis karena derita, bertobat karena dosa, beribadah karena takwa. Hidup tanpa cinta pasti hampa, hidup gila harta pasti cilaka, hidup penuh dosa akan binasa, hidup bersyukur akan bahagia. Ya bener, wong urip kuwi kaya dene wong pelajaran matematika kae Kang Gareng, mengalihkan kegembiraan, mengurangi kesedihan, menambah semangat, membagi kebahagiaan dan mengkuadratkan kasih. Ya kuwi kasih sayang marang sapa wae. Ya kudu eling gong, 3 hal dalam hidup yang tidak bisa kembali. Siji waktu, kaping 2 ucapan, kaping 3 kesempatan. Iya mula aja nganti di guang muspra 3 bab kuwi mau. Ana 3 sing iso menghancurkan hidup seseorang, ya kuwi amarah, keangkuhan karo dendam. Ya bener. Sing ora itu ilang jroning wong urip ya kuwi 1 harapan, 2 keikhlasan, 3 kejujuran. Kuwi aja nganti ilang, bener gong. Lan kudu eling ana 3 bab sing paling berharga tumrap wong urip ya kuwi 1 kasih sayang, 2 cinta, kaping 3 kebaikan. Mula kabeh ki wajib diipuk-ipuk utawa diopeni. Ya urip sing ora mesti, bab 3 sing ora mesti ya kuwi kekayaan, kejayaan karo mimpi. Mula kuwi aja nganti dienggo obsesi banget-banget. Ya kuwi pancen kudu dienggo pengeling-eling. Bakune 3 bab sing iso bentuk marang watak seseorang. Antarane komitmen, ketulusan lan kerja keras. Ya kudu dilambari tekad, kemauan lan fokus. Ya tekad, kemauan karo fokus. Rezeki, umur karo jodoh kuwi njaluka karo sing ngecet lombok, nyuwun karo ngersani sing gawe jagat. Ya bakune ayo aku karo kowe nyuwun ngersani Gusti kang nyipta jagat, temanten ingkang wis kawiwaha ya kuwi panjenenganing Mbak Ayu Abriana Nur Vitasari ingkang wis kajatukrama dening Raka Mas Satya Ramacandra lan Mas Agung Budi Pranata kang wis jatukrama dening Mbak Nela Mesilia tansah manggih rahayu lujeng antuk wahyu jodoh sekarone. Amin. Ora ana kang bisa misahake, mung kejaba maut utawa kersane Gusti kang nyipta jagat. Tetep dadi jodoh donya prating delahan. Ya, amin ya rabbal alamin. Yo, iki dasare cepaki gamelan komplit wayang bergas agemane pepundhenku Bapak Gutaya wayang Pradamas. Lawas tur elok kabeh isih katon anyar. Ya pancen diopeni kok. Panjenengane Pak Gutaya iki ya dadi inspirasiku olehku gareng utawa metruk karo Bagong. Bener. Nalika panjenengane ngasta Nasala kapinujon wiyosane Bapak Rebo Legen sing ngasta Bapak Gutaya. Akeh sekaran-sekaran sabetan sing minangka dadi inspirasiku. Muga-muga weta sehat. Dadi ya patuladane para putra-putra lan wayah-wayah dalang. Heeh. Ya wis enek peneruse. Nek sak ngisore Pak Gutaya yuswane ya pepundhenku Mas Alek. Mas Alek wis ngader putrane Mas Agung. Wis kuwi ya saya elok suarane lenthung ya jas kuwi. Apa ya piye ta? Biyen dadi wiraswara karo aku kok. Nalika kumpulan dalang nom-noman marai nglumpukke dalang iki padha karo mbariske ula. Mung sedila ngono terus wah biyen nang nggon jero kaset CD iki ya ditulis tenan ki dalang plenthung ki gondo wadidang iki sing gawe kaset tak amuk iki. Wong iki mung dienggo guyon kok ditulis ning CD dong. Sesuk tak tuduhke dong aku ora ngapusi kok. Nek ngono Ki Agung sapa jenenge kae terus jerone dalam kurung Ki Gondo Wadidang ngono terus piye coba. Parat tenan. Aku ora trima aku. Malah tulisane mung cilik kok. Ora trima iki piye.
Tulisane mung cilik, aku iki mung tak. Wah, neng kuwi sahabat karibku. Kuwi dina-dina ya mung tilik aku ning omah wae. Mas, nyata dalem. Enek, oh nggih, kula nggih ten griya. Parat arep ngopo ya? Yo, aku tak ngicipi suarane adikku kae. Dik Blendrung. Yo, Mas Agung. Aku ya kula nuwun karo panjenengan iki sing bawahi tlatah mriki aku ya. Kula nuwun, bapake nyembah lho nek karo kuwi. Karo Mas Agung. Wah, masalah nek arep nyuwun tulung waduh. Nyuwun pangapunten, kula badhe nyuwun tulung. Moko karo putrane kuwi. Wah iya. Arep nemoni apa kuwi cah. Yo, Gung. Aku nyuwun swantene panjenengan. Arep bawa apa sak karepmu. Oh, aku iki merdika sadurunge ibu-ibu waranggana, para wiraswara gawan saka Sala iki wis waleh aku. Nggih, Mas. Ah, ngono. Ki, Pripun pawartosipun? alah wis apik karepku ora ya karepku rasa tekon. Nek niate anu ku ya mara ning Sala ngono Pak. Janakane pun kula Telek kowe rek. Nyopak kok 7 tahun ra dadi iblis. Ya sesuk tak parani dong. Ya, bawa apa? Terserah. Ayo arep nembang apa? Sinawang datan boseni. Sik, kuwi sapa sing ngripta bawa kuwi? Pepundhan kula Ki Sarmadi. Waduh. Sinawang datan boseni ya. Tutukno. Kok langgame dibablaske. Nyawang wong yu lemah. Sinawang datan boseni nyawang wong ayu aleman. Ngapunten Mas, suarane niki blerek-blerek bladekan Mas. Wah. Bacot mayang dong. Beduk. Wah. Ampun tenan. Rak Nonan. rakos tak lakonane. Iki jenenge wong gandrung ini. Sing wedok ya bangeten men to ya. Kaya ora nanggapi ngono lho aku sinten. Ya sembuh. Ya, Angger aku entuk nyawa. entuk ora becek rek. Wong ayu lambemu habang. Oh, bar kejebret lambe. Abang Mati yo aku wis kuro. Ambok wis. Waduh, Petro iki pancen kake sing gawe greges kuwi. Buta baronge tesih kula simpen. Kula mori yo. Ora kowe ta sing dimori. Damel kenang-kenangan. Oh iya. Engko ora kaya ucapmu iki tinggalane Mbah Bayu muni ngono. Galang keprak. Yo, Angger tresnaku mbok tampa. aku nyuwun tulung gandeng iki sing ngripta eneng. Langgame iki mesti ana, gen disekarke karo sing gawe dhewe. Sapa? Sing ngasta bonang penerus. Oh, nggih. Mas Ki Dalang Sarmadi. Monggo Mas Sarmadi. Majeng diteruske iki mau ora iki rak dienggo sing diarah ta. Kok langgame sing ngarahe kok bedane ya enak iki kok. Anu-anu nano iki karo bawa karo langgame wis geseh wong. Wah, oke sapa-sapa gandrung. Yo, monggo Mas Sarmadi ditutuke langgame. Nderek mangsa borong langgame napa kula manut. Monggo. Yo. Wong manis aja tumlawuh.
pantes ya. Sabar. Sabar. Yo. Wangi desa Awak dan semempal aja kok. Iku capek sing mayang sing kenong. Nek ndodok suwuk jan. Iso marem kaya aku. Aku kangen aku pisan. Nggih, matur nuwun Mas Armadi, sampun dipun aturaken langgamipun. Mugi-mugi menjadi kenangan yang indah, tidak terlupakan. Wis, baru kenangan harus apa neh ganti nek. Kuwi lagune kenangan tok kok. Ora nek sing kelakon. Ora apa-apa. Yo, iki nanjake Mas Gareng. Walang kekek sik. Mas Gareng, ha beksake walang kekek di jogeti. Monggo. Monggo Mas Wahya. Lagon walang kekek menika asli saking Madura ingkang mupileraken Ibu Hajah Waljinah. Nggih, medunten. Nggih. Ah, Menika kremenanipun para kanca krawitan Mas Gareng iki joget walang kekek. wong ukur sithik ya, Mas. Lah nggih. Beda nek karo kremenane sing kagungan gawe. Pak Prayit niku kremenane jenengan niku kiprah cara wayang wong nika. Niku lagi seneng. Nek mau walang kekek we kurang srek. Wah, nek kremenane Pak Prayitno niku nek panjenengan kiprah bendrongke. Kiprah niku kudu enten dasare iso joget. Wah, nggih, kok dasare panjenengan iki yo wayang wong. Lah nggih sampeyan iki wayang wong isi pendho. Mulai yo dicoba. Yo, bendrong. Maka yo.
basic pancen leres nganti panjenengan niku. Wah, kula dereng napa-napa nu tangi turu joget to Mas. Lah nggih. Niku kremane Pak Prayit nek panjenengan niku joget kiprah. Beda nek kalih masyarakat Magetan seneng nek sampean beksa serampat. Yo, serampat. Tangi turu wae joget tak ayo. Serampat. Piye? Sapa sing ora ngakoni karo jogete Mas Garing? Tangi turu iki lho joget. Ora diakoni ra paten. Loh. Ben wedi, piye kene iki ben ngerti sak tenane. Alah, kok ben ra diwedeni anakku dhewe karo aku ra wedi kok. Jare nek kiprah iku duwe basic penari. Nggih ta, kados panjenengan niku wau. Arep basic, arep besek, arep bosok. Pripun to Mas? Panjenengan iki tak pamerke kepinterane jumbuh karo dawuh panjenengan. Kowe tahu krungu serampat mlakune 100 km per jam iki? Tahu. Tahu. Aku mesake kalau sidane kita kecil lagi. Apa tuh aja rubulan kayak kasar. Loh, mboten arep cepet kaya ngono nek cakepane ya tetep cetha no. Loh, ora percaya ta nek rada percaya. Nah, lah iya ngono apa itu? Bahaya tok mungkin ora dipercaya bahaya. Uculke nyawa. Iki jare iki wetonmu opo lho Mas? Lah piye ta? Kok iso arep nyempalke nyawane wong? Aku wis nyempake lagu lho iki. Napa? Nyanyi Sarmadi Gondo Bumi iki. Weh, napa? Iki Napa nek Mas Sarmadi wae ampun. aku mijil. Weh, mijil. Ya dijogeti. Hah? Ora. Ora lho, heeh. Pripun mijil? Aku mau kalah karo Mangun Sablon. Kok Mangun Sablon? Enggak semi karo gurune Semarang. Pak Narto Sabdo. Ana sabda kuwi Mangun Sablon. Oh. Berarti Apa kowe? kuwi kanca ruwang. Kanca. Wah ya, kaya ngene kaya ngombene icel lho. Ice. Kuwi putih. Ais. Au. Lambene guwenge. Yo, mijil. Dalam bekan. Ora sambekan, ayo. Modar no. Gandam lincah. Gandem lincah. Pring tutul ngisor wit. Kae warung pojok. Yo. Piye? Lek ngandani Pak De Murdaka. Pak Muryono, kabeh kok diganti. Wedang teko gimbal jadah tempe sepet madu isih kalah manis asam
same wong kuwi tansah gawe lindo. Nah, Kecekel ta? Aku lagi gandem lincah pring tutul ngisor wit. ae warung kanca. Cik bregas kok jogete kok. Ki mbak-mbak aku ngene iki nyambut gawe ngene iki memberi pelajaran karo juniorku lho Mas. Iki teknik dagel yo ngene iki. Ngaten nggih. Jan wis ngarep kuwi nyengkut tok kuwi tampil kepek, keplek, kelep. Ngaten. Sampean mau metu jedhu wis rame. Tampil kudu luwih rame. Nggih, nggih. Iki cara memberi pelajaran tidak langsung. Leres, leres. Mbok menangko di setel di YouTube. Oh nggih, nggih. Niku tinggalane Mas Gareng. Sok dienggo gareng-gareng sing cilik-cilik niku lho. Gareng-gareng sing guri niku. Sok disetel ning YouTube. Nuwun sewu. Gareng dalam kenangan ngono lho. Ora dikenang rapaten. Salah meneh. Wong kene iki ngajari Kula niku menggaris bawahi panjenengan kuwi secara tidak langsung ngajari kalih pelawak sing nom-nom niku engko ndelok nang YouTube. Lho, YouTube niku abadi. Ora nganggo kenangan ngono. Ora nganggo kenangan. Kene lek dhewe. Oh ya nggih. Ora usah dikenangke. Aku ku mager kowe ngomong ngono iki krungu masir. Kaya nyawa ki copot karaga. Mboten. Panjenengan iki panjang umur, sehat. Amin. Rezekine banyu mili. Amin. Buan wong sak donya ki mati sampean urip. Oh, Ben wong sak donya ki mati kabeh sampean urip. Lah engko yen aku butuh piye? Karyaku tok ketil-ketil iki. Terus aku yen butuh juk sapa? Oh, malah nyiksa wong. Ya sak madya, sak kodrate. Yen wis mesti ya ora kena silah. Bayi lahir niku ngendikane para kiai to, pun duwe perjanjian dhewe karo sing gawe urip. Plat segel. Nggih ta? Ya. Ora ngerti sok nganti umur pira ki ora kabeh ki ora pirsa. Apa ngerti ya to? Aku mbok pucekke kok tibake Jenengan sik, ora ngerti. Kabeh ki ora ngerti kok, Mas. yo ben ora ngerti wae. Timbangane ngerti malah deg-degan. Panjenengan kok ketok galau to nang ngono dhewe. Tak goleke kanca. Ah, moh. Lho. Dene nek kancane. Ah, moh. Lho, piye to dikeki kanca kok ora gelem? Kartu HP to kuwi. Ayo. Walah, ya wis. kartu HP. Mbak Erlina, Mas Gareng ora gelem dikancani. Gelem. Tak kira kartu HP AM3. Iki ya ki Herlina gelem ya Herlina. Gelem. Aku yang AM3 mau aku. Aku nganggone hello. Oh iya. Hello. Kayak banci mesti dari ya ngono kuwi. Arep petruk wong lu. Hello. Gitu. Apa lo kowe leganane yo. Yo. Mbak Her. Entri. Sah. Piye? Sado pendhita pangandikaning dalang sepisan kudu dadi. Oh nggih. Herlina ya Herlina. Oh nggih. Monggo Mbak Erlina. AM3 ki ngangger aku wis tele-tele kae AM3. Ya.
Enggak, seneng sik ngancani Mas Gareng. Nyenengke atine wong tuwa delok la apa to? Oh, dadi senenge mau sedela. Ya ora suwe to, suwe. Jare nyenengke atine wong tua sedela. Kula ya like yo. Yo le Gen anu pepasian ning kono sik. Kula niki enten awala Mas Gareng. nggih. Oh, niki kangge Mas Gareng kok. Lah niki serat kagem panjenengan. Monggo. Matur nuwun. Bareng maos. Mas, mboten sah diwaca. Niki pokoke bakune duit nggih sampean. Oh nggih. DP nenten lho Mas ngono kuwi. Pelawak ngono kuwi terus ngerti-ngerti pet wuta dadakan. Nenten ngono kuwi. Kapan? Ya ngono biyen eneng niku Pak. Biyen saiki ora. Niki Mas Gareng, kula nyuwun gending langgam ali-ali, gending kula. Oh nggih. Apa? Mbuh nggih. Saking kula keluarga Suparti di Jiwan. Jiwan ki arah Madiun ya, Dok. Apal aku anggere seneng karo cah kene tak apalke rutene. Kuwi ngene anu lho niki ya ning dalang niku jenenge Dik Grendi. Daerah Jiwan mriku. Saiki sekolah ning isi. Lho ora dilarang polisi ya? Loh piye to? Brandy ya? Grendi kok Brendi. Oh, tak kira Brandy terus bangsa teng Kalimantan. Ali-ali nggih dipun langgamaken ning kula anu sik saderenge Mbak Erli kula tak nyuwun karo anu napa niku senior Waranggon.